Bumi gonceng kanceng langit lap-lap katon nirgin sang risang risang mawe gandrum Bagong mantan Jawa iki lah kok mana ora didhawuhi supaya ngupadi menyang endi daramu Janaka nggih ning lara-larae niki wau ora kula tekan Mestina. Iya. Niku sing sago ajeng goleki Ndara Janaka niku niki pendhita Durang niki, Durna. Ning bareng dheweke ora nepati janji malah ajeng mateni kula kali Petro. Oh ngono. Nggih. Mula terus kula sandra, kula nu sekawanten niku sak dandane iki Durna ngerti temu Ndara Janaka ning ora ditutuke malah dikira nak patine rak bahaya to, Ndar. Bagong, lha mbok kae kacune iki copoten sik. Ngawur iki duduk kacu kok. Kuwi apa kowe? Niki babon kula lho. Masakake ana pendhita monyor ya kan. Nanti aku berkejar. Sampai melu. Sing ngerti kronologis aku ora melu ya. Iya. Wani ngancam Werkudara. Waktu baru tak dugam iki. Iki arep bondo-bondo mangertos wonten pundi anak kula Janaka. Kok mau omong nek ngerti? Hah? Mau mbok omong ora ngerti, babar pisan ngono malah slamet kowe. Aku ngerti ngomong ngerti karo Bagong. Monggo bareng kowe ora iso nduduke malah karo mateni Bagong. Kuwi pasalmu berlapis lho, Dur. Kuwi pasal penipuan karo pasal kekerasan dalam rumah tangga. Kekerasan, bener. Kowe kena pasal berlapis. Mula aku tak rangket tak gawa menyang negara ngamet obek diadili. Nah, menika Bapak Durna kren. Ayo lagi Mas kren. Kula lepat ya, kula lepat. Nggih. Sampeyan ngatur ki mawon Bapak Durna. Dinten samangke ingkang dipun pikajen karo Bapak Durna kados pundi? Kula nyuwun wangsul, Der. Kula nyuwun wangsul nggih. Wangsul piye? Durung diadili kok wangsul ora. Nggih. Marane Bapak Durna lepat, Bapak Durna kedah tanggel jawab. Inggih Bapak, kula aturi ngedahaken wonten pundi durungipun adi kula pun Janaka Bapak. Wah, Durna bawahku. Janaka kuwi muridmu golek ana Durna bawahku. Nah, kowe lunga ora kupengmu. Pokoke sing golek iku kowe sing wis aku karo Bagong ngono. Inggih Bapak. Ajur iki aku ketemu Janaka. Karo jago apa ora? Woi iki KR nanti lho kedah kados mekaten lampahipun pun Begawan Durna. Oh alah Janaka, kowe nanti ya Janaka, kok ngrasake wong tuwa. Ora wong tuwa nganti kedarang-darang dibuntel plastik. Nanti cangkem kudu piye mangku bakul karo Bagong Itan. Janaka. Kowe nang ngendi Janaka kowe aja ngilang Janaka mesano bapakmu Janaka. Ayo.
Aku tak kapaki Bagong, aku tak kapaki Bagong. Aku tak kalungi apa iki Bagong. Wah, meneng wae. Kowe tak kalungi dinamit. Kowe pokoke nek nganti ora nemokke Ndara Janaka, wis ora ana pangapura tumrap kowe. Tenan. Iki kira-kira tak kei waktu kira-kira 30 menit. 30 menit ora iso nemokke Ndara Janaka. Remote tipis kok tak pejet. Lah sambungke jam HP sing ana getarane. Nganti kowe ora nemokke Ndara Janaka. Jeblok acur sewalang-walang tubuhmu kowe. Apa mesti kowe nek ngono kuwi yo ngarep melarikan diri to? Ora iso. Iki remote ning tanganku. Iki 003042. Yo nek nganti jam 1 Ndara Janaka ora ketemu, tak jebloke sakmene. Modal. Lagi kira lakan turno bom. Kayak kaya ngeparacane kena mercon lanane raja cewek. Kok iki gak kutinggalungi bom karo Bagong. Mari Kudara. Ora Kudara tak bom sisan kowe. Iya, pokoke aku nekat to enak. Iki aku nek ora nganti ora ketemu Ndara Janaka iki kacau iki. Wah, aku wedi karo bom. Lah wedi ngopo? Samene kok tak jeblok rene tung ngono meletas kabeh kok iku. Mangkel aku dikhianati iki mangkel ya. Jarang ngerti kok ngomong ngapus-apus. Ayo, setengah jam ora ketemu Ndara Janaka tak jeblok iki jangan pamit. Apa ana pakem itu mati keceblukan bom ya. Alah mbakmu. Mati Durna gak keceblukan bom iki. Janaka, kacane saking wong tuwa ya Janaka. Janaka kowe nanti. Lir kekunang surung sorote